Sudita. Ampun. Matur nuwun mekaten lagu tentang Alah. Ting aku. Ya lagu-lagu liyane nyanyi. Kamu apa? Ngamen dong. Ngamen kere kok ya. Lah, paling sing lanang nggo teken sing wedok nggo bathok. Ngemis. Iya ta? Kalah. Iya dong. Lagune paling ngopo paling Rock lo. Rock lo. Ojo isine rock lo. Ojo isine rock. Rock e. Wis rek iki isine sithik mari. Jek kene. Tutak rock nawake. Ayo Mas. Aku sing ngerak nih. Wong ayu. Iya. Wong ayu. Iya. Tresnaku kinarya tombo. Iya. Wong ayu. Ya iya. Wong ayu. Iya. Tresnaku kinarya tombo. Terima kasih. Matur sembah nuwun, saged lenggah riyin Mbak nggih. Yes, Nggih, matur nuwun. Halo. Iki lho sing apik iki. Halo. Iki lho wis di anu. Oh ya iki. Lah kowe Wis tak kene kabeh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik semangat, Bu. Dereng ngantuk. Oh, ngantuk sing ngajeng piyambak kok ngantuk to, Bu. Bapake pun kesel napa dereng? Dereng nggih, tasik sonten menika dereng dalu kok nggih. Ha nggih, tasik semangat nggih. Tasik semangat. Cobi kula yel-yel, mengke yen jenengan semangat ketara keng mriki nggih. Upami kula kandha ngeten. Jatilengger Jaya. Jenengan sing Jaya nggih, sareng-sareng nggih. Jatilengger. Sing sebelah mriko Jatilengger. Bapake Jatilengger Jaya. Hebat kowe apa iso? Aku khusus ibu-ibu iki kene paling ora yo lho ngene iki lho. Iso kompak iki seneng. Bapak iki mangmu Jaya ngene tok, tapi nek buke bareng ngene. sik ta rumangsaku kok gak kaya campur sari aku iki. Kaya apa to? Kok kaya uka-uka. Iki yo enek ngene iki panggonge luar biasa ngene iki apike kok. Dene kono kek lampu, Mas. Lho kono iki khusus bendera kok kaya lampu. Iya. Campur sarine Heeh. Javanada. Mengke nggih diparingi anu, yel-yel. Yel-yel. Sing kono ki mau Jati apa mau? Jatilengger. Jatilengger Jaya. Terus Sing mriki mengke Javanada yes. yes. Narkoba no. Sareng-sareng nggih. Jatilengger. Saya. Jatilengger. Saya. Javanada. Yes. Narkoba. Oh. Lah kowe kok yo apal men. Jajal kowe tak bedhe pisan kas ya. Ya. Narkoba. Yes. Tak tapuk lambemu. Lah kowe ndek mau ngarep ora kuwi kok langsung narkoba ya. Ya kudune apal urut-urutane. Lah, Jatilengger. Saya. Javanada. Yes. Narkoba. No. Lah, oh lambene kok iso ora genah kuwi. Javanada pancene yes. Lah iya yes. Campur sari MC-ne lanang wedok. Apik kene iki yo ngono Bojono- kuwi. Oh alah kok ya angel men to. Bojonegoro ora enek campur sari kok MC-ne loro. Lho, Apa meneh kok lanang wedok ngono ora tau dadi. Lho, sebabe. Lah diluk rong lagu ne meteng. Lah, Rong lagu meteng. ora umum kok iso. Tenan iki. Ya MC-ne kene iki yo ngono ki nek lanang khusus lanang wedok ya wedok. Wedok. Dadi iso campur kolaborasi antara lanang karo wedok. Nggih. Loro ngono. Teng Jatilengger Nggih. adicara ning Sedekah Bumi nggih. Alah aduh Apa iki? aduh. Sosialisasi apa? Sesi. Sosialisasi bahaya narkoba. Bahaya narkoba. Sesuai dengan tema bengi iki sewanteng Jatilengger niki minangka nika ditimbali Bapak Kades. Nggih. Nika Bapak oh ya rada lali mau. Bapak Hendi Puji Riyanto. Piye to? Pak sapa? Pak Hendi Puji Riyanto. Pak Gatot.
Pak Hendi. Takokno itu. Masyarakat Jatilengger dhewe takoni. Pak Hendi napa Pak Gatot, Bu? Eh. Pak Hendi lho, Pak Hendi. Sing guri-guri to. Niki Pak Lurahe Pak Gatot apa Pak Hendi? Kene Gatot iki. Lho. Lah sing bener sing ndi to kok? Aku tang salah kabeh. Kok salah kabeh piye Pak Hendi ki mau wis anu manggihi teng mriko. Ya iki Pak Hendi. Pak Hendi. Aku Pak Gatot ae. Lho, piye to? Piye apa kudu bareng? Kowe ngambek aku munggah bareng kok Ora jeneng iso. beda. Aku nak kadung plek karo Pak Gatot kok. Lho. Lah Kowe Pak iki ambek Gatot aku Pak Gatot terus Bu Yayu iki wis kaya keluarga. Mulane Oh, aku nang berarti Pak Gatot mbek Bu Yayu kuwi wis keluarga. wah berarti mulai gak bayaran kok. Anu keluarga adoh Mas. Walah, keluarga Tak adoh. kira keluargane dhewe. Enggak ya adoh. Niki jabat sebagai kepala desa sudah 3 3 periode. Tepuk tangan terima kasih untuk Pak Gatot. Nah, Dan ini tinggal meneruskan yang tambahan jabatan 2 tahun. terus Muga-muga terus jadi anggota dewan. amin. No, 3 terus tahun nanggap berturut-turut. Javanada meneh. Insya Allah tahun ngarep. MC ini ya loro lanang wedok. Iya, meneh. terus No. ki sindene yo ngene iki Nek urung meteng lho dadi. yo urung ijek perawan kabeh kok Endi to? Niki Pak Hendi, Ya. iki contone lho kepala desa ki angel lho 3 periode. Angel, Tapi Mas. nek ora apa ki pinter, ora bakalan Pak Hendi iki dadi 3 periode, ora mungkin dipilih karo masyarakate. Ngono lho. Mergo apa? Masyarakat ki ngerti Pak Hendi iki paling bijaksana, ya paling pinter ning kene iki. Ngono. Oh, berarti nek ndongakno kanggo wong akeh. Lah didongakno muga-muga ya anu sing generasi peneruse muga-muga anak-anake padha pinter. Muga-muga padha sekolah, padha pinter ning perguruan tinggi. Malah kene kuwi pinter kuwi luwih penting, Mas. Ora iso. Kok ora iso lho? Iki remote nang ndi bodho? Apa? Bocah loro ki. Lho, kok iso mbok rembug bocah loro perkara pinter ki mau lho. Ya ora nek aku ndongakno ora ngono. Dongakno piye? Kula dongake sedaya ingkang rawuh mugi-mugi dados wong sugih. Ya. Allahumma. Amin bae ya seneng dongakno sugih no mesti amin Bu. Jenengan niku Kuwi seneng. wis membuktikan nek pinter karo sugih ki penting sugih. Alah yo penting pinter to, Mas. Sing penting sugih. Allahumma. Amin krungu dhewe kupingmu. Sing penting pinter. Lho, loro tok kandhane kok. Lah ya berarti penting sugih. Lho, Sugiya ki nek ora pinter ya kowe ning ndi-ndi diblithuki wong lho, dibujuk rono bujuk. Lah nyapa Lho, wong sugih dadi panganane wong pinter. lho diapusi ra masalah Mas. Diapusi rono kowe entek bondomu. Lho saiki diapusi sesuk aku jek sugih. Lho, Wong sugih kok oh iya. ya los apusono. Lah saora-orane kaya Pak Lurah ki pinter. Wong pinter ki lho, manfaate ya akeh. Contone dadi presiden, terus dadi guru. Alah, kira kerja. Kerja. Ana wong sugih ra butuh kerja wis sugih. Pinter kuwi golek gawean ki ya naya. Aku ra butuh megawe kok. Butuhe. Wong sugih kok. Wah, pengen apa keturutan. Bayi. Ya iya lho. Enek unen-unen, Mas. Unen-unen piye? Tuntutlah ilmu sampai negeri Cina. Lah kowe kok keminter. Sekolahi sak dhuwur-dhuwure. Ben sambar bledek. Lho, sambil bedhek piye Ya to? sekolah dhuwur lho. Tegese dhuwur ki iso dadi wong pinter. Alah. Ben negarane iso maju. Lah tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lah kita teko Jatilengger nganggo Google Map kok iso teko Cina iki lho. Wangel dijak omong cah ki. Lho ya iya no Mas. Lho, iki lho kudangane Mbok, si Mbok. Iya. Kayak bocah pinter sumben gede dadi dokter. Lah, nek kowe pinter sumben dadi dokter, mergo dokter kuwi pinter. Ora mesti. Ora mesti piye to Ora dokter. kabeh dokter pinter. Dokter ki tidak semua kota ada. Mulane Kuwi lak teori. yo nyatane ngono. Tak buktekno dhewe. Mbok buktekno piye? Aku lagi periksa ning ngene dokter. Terus? Ternyata gak kabeh dokter pinter. Lagi pertama teko tek wis ditakoki. Piye? Sakitnya apa? Kuwi mertandakne. Ya kuwi wong takoke berarti kan wong goblok to ki. Lho, Iya. mancane dokter yo ngono kok tugase. Cek ngono takon. Terus takon. Bar diperiksa takoki. Heeh. Bapaknya seneng makan kambing. Iya, Pak. Jangan ya, Pak ya, karena kambing itu mengandung kolesterol. Lho, ya bener kuwi, bener. Oh, kowe ketoke keluargane dokter kowe. Lho, ya keluargane Ya piye ora, to ya yo- bener dokter kuwi lho. Ya ora. Keliru no. Lho kok keliru lho. Sak ngertiku aku cilik sampai tuwek kaya ngene iki. Lho iya.
kambing itu tetap mengandung cempe. Lah, Ora enek kambing kok mengandung kolesterol iki ora enek. sik to, kowe iki jak omong nek gladrah piye to? Ya iya ta, Mas. Ya bener omonge dokter ki mau lho. Kambing mengandung kolesterol iki. Iya bener kuwi. Mengandung cempe. Masuk. Takokno wong sakmene mbiyane iki lho. Tegese ki ora kok terus meteng cempe ngono ora, Blok. Piye? Kuwi maksudnya di dalam daging kambing Ya. kuwi mengandung zat sing mengandung kuwi lho mang kolesterol mang lho. Kolesterol. Mengandung ya anake kuwi. Kolesterol kuwi lho, kuwi nek diterusno dadi stroke ngono bocah nek iso. Enak no kuwi. Kok enak piye? Enak. Stroke ora stroke. Kuwi penak. Kuwi mulih cek dikonono meneh. Piye? Ndak apa-apa Pak, ini masih penyakit ringan. Ya. Nanti Bapak saya kasih resep rawat jalan aja. Lah iya terus. Wah aku ya. Lho iki piye kok ya dirawat jalan ya Lah biasa. kuwi jenenge bedak-bedakno lho. Lho, Mbok kok aku dirawat kaya pasien liyane. Lho, Lah aku dirawat nang dalan. Lah aku nek gak enek truk, lah nek truk kaya bar no awake dhewe. bocah iki goblok ora kaplak. Maksude rawat jalan ora kok terus ning tengah ratan ngono ki ora. Lha omongane Rawat jalan maksude ora nginep. Ora Ora nginep. ya pancen ora gak anak keluarga aku panggang nginep. Bocah kok dikandani uangnya tak tonyo misan lho minggu. Lho lah ya. Maksude rawat jalan ki ora nginep ning kono lho. Lah iya. Lah terus? Lah nek nginep ya keluarga, cek bateng. Anu dirawat sambil berjalan ngono lho maksudnya Mas. Lah apa iso nek masang infus barang karo mlaku. Wong nang nggon iso angel kok. Alah sembah. Wah, kowe sing waras ngalah iki dijak omong wangele ra kaprah. Sing penting acarane iki lho. Acarane bengi iki sosialisasi bahayane narkoba. Iya. Narkoba kuwi bahaya aja Bahaya. nganti cah nom-nom ki terus masyarakat Jatilengger kene nganti terkena narkoba. Mergo ora ning kota tok, saiki wis tekan desa-desa ki akeh. Iya. Kuwi kena mbok contoh. Wis bahaya. Heeh. Regane larang. Aja nganti Merusak. merusak awak ya masa depan jelas rusak. Nah, iki mumpung bersama Savanada. Savanada Awake dhewe peyuh jejer tetek meneh kene Kak dicipi siji-siji. kok dicipi siji-siji piye ta? Suarane. Lah iya engko ya diurut rono lho, diurut Iya. seret. Sesuai dengan tema, Ya. kowe ndek lagu-lagu sing kira-kira ki pesen kanggo cah nom-nom kuwi. Wah, akeh no Mas. Akeh. Heeh. Lagu-lagu dangdut campur sari. Dangdut ya enek. Oh, enek to dangdut. Enek Mas. Sing Jajal. anu Mas ndek kendang tak tuh kendang. Kendang apa ketipu? Enek zaman iya tipu ngala. Lah iya kendang ki nggo wedi Dek kene. biyen ki enek lagu Roma Irama. Roma Irama. Lho lah iya, aku ngomong apa kok. Mbah Roma Irama. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Eling merake? Eling ta? aku, eling. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Aku sing nyanyi, Iya. sampean sing senggak. Oke, nek trimo senggak pinter aku. Kowe sing nyanyi aku sing senggak ya. Ya. Ayo. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Sogo, lewer. Sogo, keri. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Soko, ala kerindasmu. Piye Tak to? tapuk itu. Aku ora paham. Lagu sawi. Lah wong aku kulinone nganggo gong ora kulino nganggo Roma kok. Ya ora kabeh senggakan terus soko. Aku songgok anu ku lho, senggake piye? Lah dulu aku suka padamu sampean sing ya. Oh, alahmu iya lho. Yo bareng karo Bareng kene ya, mikmu anu, bareng cekeli dhewe. Ora usah nganggo mik. Nganggo to wedok kok. Mike cekeli. Dulu mik. Lah iya sing iki lho bendol iki lho rumah. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Iya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Iya. Yo. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan jiwaku. Iya. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Iya. Mas, goblok kok nomor pira ta kejane wong. Lah jere pokon senggak ya. Ya mau tok. Aku wis manut iki lho. Nek sing kedua aku sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Oh.
ngono. Lah yo jelas ngono iya Iya katane. Iya. Iya bisa. Bisa ya? Bisa. Dulu aku suka ya Lah ya ngono. Sang. Tapi kompak bareng. Kompak bareng. Mbak ya. Dulu wis iso. Iso no bareng kene kok. Iya. Kowe tak warat pikangmu. Aja engko metu dawane engko aja. Wis engko sik aku sing nyanyi lagi kowe engko Oh berarti ngenteni kono. ngenteni aku. Oh iya. Aduh. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Sekarang tak ku tak mau tak ku tak mau tak. Sekarang tak ku tak sudi tak ku tak sudi tak. Ampun. Matur nuwun mekaten lagu tentang Alah. Ting aku. Ya lagu-lagu liyane kuwi menandakan lagu kuwi ya padha karo pitutur. Yo. Kuwi termasuk narkoba aja ngantek disentuh. Heeh. Pokoknya bebas dari narkoba, aja ngantek bebas dari segala perbuatan sing ngono-ngono kuwi ya. Iya, sing penting dihindari sing jenenge narkoba. Iki mulane masyarakat kene butuh hiburan, ben ora nyedaki barang-barang sing ra genah ngono kuwi. Apakah punya lagu-lagu yang lain? Aku nanti akan saya nyanyikan bersama penyanyi. Untuk Kowe itu, iso nyanyi ta? lho piye ta we? Kowe ora krungu surat kabar. Surat kabar kae enek maling sanyu tok. Kaya ya Oke, iki engko diceluk mulai ki mau kan wis teko kono genten engko teko kene. karek aku to. Oh iya. Saiki MC-ne aku kok. MC-ne kene loro iki kok. Kan wis to, Ren. Lha iki mang kejungkel apa piye sijine rene iki? Ngisor istirahat. Istirahat. Oke, baik saudaraku semua yang sudah hadir, masyarakat Jati Lengger yang berbahagia. Hadir di tengah-tengah Anda dalam acara sosialisasi bahaya narkoba. Bersama Java Nada. Lah saithik ae to guyune. Kaken. Walah diawan lho, paling saithik ae lho saithik. Oke, malam yang sangat luar biasa. Yang satu ini Tentunya hadir spesial untuk Anda semuanya. Jare kon sithik. Wis aja MC-nan ngono kuwi. MC sing tuwik ae lho, sing tuwik umur 90 taun e. Kira-kira 90 taun kuwi jek ning panggung kaya MC iki lho. 90 taun nge-MC. Pokoke kira-kira bar nge-MC mulih mikul. Ayo, jajal. Bisa apa ora? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah ya layak sing ningali nggih mbah-mbah. Masyarakat Jati Lengger yang sangat luar biasa. Sabar, Mbah. Hadir untuk Anda semuanya tentunya. Wis, Mbah. Bersama Java Nada. Ada salah satu ngartis yang sudah tidak anjing untuk Anda. Siapa dia? Sing ora sapa. Ya Allah. Lah wis karek bongkone ya ngemsi. Iki lho sing sebelah kene. Yo, kita panggil. Ndak. Karep dadi apa? Sakrep. Sarip kok tasrip sapa?
Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Innalillahi wa inna ilaihi. Ya apa to? Mike mati. Ya iki lho diganti kene. Elek-elek. Rumangsane ora dadi apa mending karo aku to. Sarwanen traku wis kaya sinden Wis kaya sinden sing kelalakan susur ya. ya mas ya mas Acilek ya pas gede ya Sumani kowe ngerti iki ning desa ndi ki karepmu arep apaan nih? mben disekseni wong Jati Lenggir yen tone wanita ayu ki milih awakmu apa milih aku tanganmu aja kaya ngono Wong ayu. Kowe pilih komet apa pilih ingsun? nang tengah ya Ora. Sampean duwe utang apa ora? utang apa ya Golek sampean gak duwe utang aku milih sampean. wah Jan kita api. Siap gerak. Hadap kiri, hadap kanan gerak. Nah. Apik. mas Hmm? pas Pas piye to? Wong dhuwur kene kok pas iki lho. berarti ora pas rai Lah terus? pas ya Oh, rai lah iki wetengmu ki ya jelas lho ora pas to kok iso tanganmu iku demek-demek rono. aku madhep rene kok terus ngawelak Lho, kaya-kaya sedak adah ngono apa piye? iki mau lho takon aku Piye? sampean duwe utang jare nek gak duwe utang aku gelem Terus? mongko utangku nang ndi-ndi enek Ya ora apa-apa to wong lanang bisa Gak sida, berbohong gak kok. sida lek Cek. no. Sampean duwe utang apa ora, Mas? Eh? Sampean duwe utang. Walah aku utang wis ora tau kabeh tak sahur BRI wis lunas, BN wis lunas kabeh. Tenan ya, Mas. Ya Allah, sampean gak duwe utang. Kemang mobile sampean. Mobil kae wis komplit sok upama kowe somben tak pek bojo kuwi gelem ora? Anyar, Mas, lek tumbas. Anyar tak tukokno Udah mobil. sakit, ya. Kowe yo pamer ngono lho. sing tak nggo pamer apa nek geleme karo kono Iya no, kowe tak pilihno. ya iya no Sing sepadan. iya Lah ngomong kae ndek mau kok sok. ngono kan imbang kowe Kowe tak sing imbang karo kowe duwe pasangan aku duwe pasangan Nah, ngono lho. Ngono. Kan imbang kuwi ya ta. Ayo, Mas, rene, Mas. Jamur wong ora duwe. Jawor kae wong kere kae. Wong ora duwe ya. Ora duwe, wis ora duwe isin, ora duwe dhuwit. Ora utange oke. Utange akeh. Jok ngenyek. Mas yo gedhi yo penak. Alah penak apa aku tau duwe gedhi ngono iki bengi klimprak, klimpruk. Yo gak. iki ngono embruk Apa? Wong gedhi ngono iki malah klimprak, Piye, klimpruk. sing liyane akeh kok milane aku sing godinya apa Sing senenganmu ngono kuwi. Sing cocok karo Mas, sampean. Trimo to, Mas. iya dek Kowe karo aku ya, Dik ya. Oh, ya Mas, ya Allah, Mas Sok mobil. mben tak rabi, Oh. bar tak rabi tak tukokno omah, terus tak tukokno mobil. Mobilnya apa, Mas? Mobil sak senenganmu anu sampean pengen mobil apa? Aku tak pengen Grand Max ae, Mas. Grand Max ya Allah. oh alah Mas. ape dadi kurir we Ya Aku aja yo Grand pengen, aja Grand Max kok. sampean Dik. ya Iya pengen. Paling gak tuku mobil sing Alphard tak tukokno Alphard. Aku enggak gelem, oh, Mas. Engko ora gelem piye? Ora nek pintune Alphard. Nek kuwi wo sliding Dik, sliding serit ngono bocah kira ora. iya aku yo wong lanang ya bangga tanggung jawab Adewe yo Alphard TKH yo. Alphard TKH. kok kono tuku mobil kok malah kira tahlil Oh lah piye? ya mobil kuwi distasno dam truk Heh, Duh, lah ngapa? Kok dam truk iki lho. Lah iya. gue wirausaha, Wirausaha apa? wirawiri, Mosok nggowo dah. Masa enek karo wong wedok nukono dam truk ora ngangkut sakwat. wedi oke. Sok Oke. ben ya. Ade ngabruki bojo. Tak tukokno villa ora muk mobil tok villa tak Villa tukokno. nang endi, Mas? Ning ngereng-ngereng gunung to Dik ben Kok lek- suasane kok lek adem. nek longsor awake dhewe glundung piye, Mas? Bongko Dik. Kok kaya ngono to, Mas, Mas? aku yo melek lho. No,
Njaluk penginapan. Penginapan. Oh, jelas. Wah, kuwi berang-berang ora iso mulih kok kowe njaluk penginapan. Lah ngapa? Lah isik ning teras kok. Ya ampun, kok Kok- kesakat men kok ya. Kok awake dhewe panggah rekreasi tapi golek guwa, ya. Masane. Ya sing murah kuwi karo golek telek lawa. Alah, wong ora gablek kaya reno-reno kok. Kok lek enek tengu piye? Eh. Tengu. Engko nek wis nganten anyar kita bulan madu ya. Neng endi, Neng Mas? Bali no, neng Bali ku tak tukono bikini nganggo sakmene. Oh. Aduh, bek bikini sing ngene. Iya. Iki Aku Kak. Mas, aku. Weh, aja nganggo bikini. Lah apa? Wah, malah kadang cuwotot. Lha iki bikinan apa? Urung ya? nganggo aku. Malah Ano. kaya. Iki nganggo bikini kan lho, badane lho, sembluh delok to pinggangnya. Awake dhewe pangkah nyusul nang Bali. Heeh. Tapi awakmu tak nggone jilbab. Ya ta? Jiblab. Bali Terus jilbaban. kene aku nyedak kene sing lanang tak racun, ya ra? Loh, lah terus aku nasibe piye? Angko loro, jalan-jalan wong loro sing kene nganggo bikini, sing kene nganggo Jiblab. Iya. Kayak mantel ae lho nek anu. Wek kuwi arep dipek. Kita ke pantai pakai bikini terus minumnya apa, Dek? Nanti, Dek. Anu, Minumnya apa? Jangan kelapa muda, degan itu kuno. arak Bali. Apa? Weda mbok kono arak kowe iki ngurusi bojom dhewe lho. Kok iso Kita minumnya jus apel ya. jus Mas. apel, Oh, aku enak. senengnya itu jus Apa? stroberi, Dek ya. Yang merah-merah itu. Iya, kita minum Jangan di pinggir mau kalah pantai. kalau masalah makanan minum. Piye, Nanti Mas? aku belikan jus gelugu, ya. Itu lain daripada yang lain. Ya aku keleleken no, Mas. Saya Mas, dasare wong sampean- ra duwe Ora duit. kemagro. Sampeyan ngerangkul ngene teko ta, Mas? Ya pas toh. Pas ya, Mas. Lho, Alah. pas. Pas. Kowe Mbak entah. Aku meh, apa ya nek meh iki? meh teko. Mangan, awake dhewe bar ngombe terus makan kita ke restoran ya. Makane pizza ya, Mas. Pizza, hamburger Ya biasa Allah, toh, Dek. Enake dipangan. Wah, gede-gede. Rasanya mak nul cenul cenul Apa, cenul. Mas? Awake dhewe mangan ayam lodok dadi Ayam kodok apa lodo? Oh, lodo. Ora duwe iki Ayam sak kodok. paweane kok iso. ya ora engko ngenteni panganane kuwi nek gak entek dipangan kene ngenek wis rasa. Sisane, Mas. Rasa. Habis makan kita nyanyi-nyanyi. Kita ngerum ya. Mas. Ngerum dong. Orang kaya ngerum kita nyanyi. Nyanyi. Kamu apa arep apa? Ngamen dong, ngamen Lho, dong. ngamen kere kok ya. Lah, paling sing lanang nggo teken sing wedok nggo bathok. Ah, ngemis. Iya ta. Mas, Nanti kita nyanyi bareng ya. Kita lagu-lagu lewat lagu campursari, apa lagu-lagu dangdut. aku pengennya lagu rock, Mas. Oh, lagu Yang rock. Kayak gini-gini kita. Ah, kuwi apa iso lagu rock? Bisa. Alah jajal kowe. Jajal anu D minor Mas, D minor. Kaya iso-iso. Nyek mulu D minor. Kaya apa? Ya kena masalah lagu mah kalah. Iya, Nang. Lagume paling ngopo paling Rock lo, rock lo. Rock lo. Aja isine rock lo, aja isine rock. Rock e, rock. Wis rek iki isine sithik mari. Cek di kene. Gantian dong. Kamu. Lah rasa. Ya. Rungokne, yuk. Selamat malam semuanya. Ora kae lho, Tak rock. idoni lho iki. Sawang, Mas. Rock turu. Heleh. Kok kaya tawon uwung-uwung. Lah ya ngangung tawon penyanyi. Wong kurang dhuwur ta. Wow. Wow. Aku men bingung kok kuwi. Wong ayu tresnamu kinarya tamba Ono lagu susatro rock pathake. ning batinku Dituntune apa picek? Mbok mbok Mlaku mlaku dhewe. dhewe. Kaya ngono ya, Mas. sambil lihat bintang dong di sana. Iya, saya. Banyak sinar rembulan. Mendong iki. Mendong lah Walah setrum listrik. sambil lihat bintang. Ayo Dek dijawab Dek. Sakmene lho Dek. Bagus antep nono tresnaku tulus jroning kalbu
Padahal. dudohno kelananganmu. Eh, Eh? dudone khasiatmu apa piye lo kok? Alah Kebisaanmu Iya, kok toh. kelananganmu. Ndang paling Tunjukkan, gak no. iso we. Tunjukkan Mas. Lah iki aku apa? Lho, campur sari no cah nom. Lah, lo campur sari. Wong namanya Java Nada, berarti universal. Universal. Semua musik menguasai. Masuk. Ayah, buktekno lho pengen roh lagu apa aku. Ayo Mas. Nganggo model drama. Dutak, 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 rock nawake. Ayo Mas. Aku sing ngerak nih. Wong ayu, Iya. wong ayu. Iya. Tresnaku kinarya tombo. Heeh, iya, heeh. Wong ayu, Ya iya. wong ayu. Tresnaku kinarya tombo. Heeh. Yo. Jiwala kacing kok beluk. Dum dum. Jiwala kacing kok beluk. Dum dum. Ta mulai gendeng ta. Hei, sing romantis. Iki yo gelem. Lah iya, Tak sing saged romantis terus Sampeyan kok gak diubeng-ubengno. iso to Mas, sampean kok gak iso romantis karo bojomu. Kok Karo gak bojo. iso kok gemes aku. Romantis. Kowe ora kenal apa kok Kowe terus. kok koyo ngono. Kok lek bojomu njaluk pegat piye? Tak. Balas. Balesan. Lho, aku nak gak repot tak balas tenan. Kaya ngono terus mbok demeki, wek gunanku. Ngono ya ngono. Gak apa-apa ya. Dek, gekmu iki lho. Alah dilu lho Mas. Alah dilu yo. Di luar lo Mas aku ya demen iki. Kowe kayak gekmu kae lho. Mas kowe pilih sapa? Pilih sapa? Aku nu jane yo kono. Lah kono lho gekmu kono. Aku nek gak gedini serenek tantangane. ora enek lho nek cilik Nyanyi nggo apa. bersama Java Nada. Oke, dikasih lagu apa? Wis terserah, sepenting Bisa menghibur masyarakat iya. Jatilengger. Iya, Oke, iya. dikasih salah satu lagunya yang terbaru dari Java Nada. Wong asu. Wong asu. Iki opo to? Aku rock. Ya gue mang. Apa ya? Lanjut Mas. Lintang Oke, Asmoro. Lintang Asmoro. Pokoke angger cek siji iki ning kene aman. Sebabe lho. Gak ngarah tawur. Wih, kejaranane kuwi to. Asli nak tawur piye paling nyokur. Lah iya oke. Iki Aman. mumpung ijek suasanane ijek sore. Iya. Iki mergo iki sindene ya akeh lho Mas. Heeh. Dadi engko ya diurut bar ki loro terus loro kene engko sijine iki Ning- engko ora enek tanune Ning pasangane. infone tak kandhani sampean. Pripun? Iki para perangkat Lengger, Lurah, Pak Camat niki mungkin ngersake lagu. Oh, mengke ditimbali mriki. Anu diaturi mriki. Heeh. Mungkin sing nyanyi. Lho, Rena arep nyanyi. Lho, piye to? Wah, Pak seneng. Gatot ki suarane. Aja Pak Gatot ae to iki. Siapa to? Pak Hengki. Hendi kok. Hengki kok. Kuwi nek nyanyi wis to. Weh, apik, apik. Empuh. Lho. Wah, alat Pancen yo urung ngerti lho kok ya. Niki mumpung tasik lenggah, mengko ditimbali Pak Hendi, mengke sarang-sarang mboten? Monggo. Sarang-sarang napa mboten Pak Kades? Mboten nggih, piyambak-piyambak mengke Pak Lurah piyambak, Bu Lurah piyambak, terus Pak Wah. Camat piyambak. Sawi teko kami tuwa barang. Iya engko BPD Biring ya teko kene nyanyi Oh, sak iso. ansipe. Nggih, menika katuran dumateng Bapak Hendi Pujirianto kasumanggaken minggah wonten sasana panggung mriki. Monggo. Ayo, Monggo Cok, Pak. Sepote, Cok. Sepati to. Monggo, kedap. Tek tok tek tek gong kok kok tek kok kok gong kok kok tek kok gong kok. Niki enten apa Pak? Lho piye to bocah iki? Nak lumbuk timbali rene Wah, kok. iya lali. Niki Anu. sing Pak Gatot apa Pak Hendi? Kowe iki pertanyaanmu bingungno wong kok. Lah iki tak perjelas mumpung enten tiange. Sing Pak Hendi ki nggih niki Lho Pak Gatot. Pak lah iya lah aku ya bingung nek. Anu, Nggih, Mas Komet, nggih. lek Pak Gatot niku nama kecil, jeneng lot Nah. kanca-kanca. Ngene lho tak Lek Oh, jenenge teng ijazah niku jenenge Endi Mujirianto. Hendi Uci ngene lho tak Rianto. jelasne. Engko gak patek paham, tak jelasne mungkin anu Pak
Pak Hendi ki sungkan arep anu kondo. Iya. Mengi mbiyen cilik kan jenenge asli Gatot. Iya. Terus mengi. Akhirnya Mosok loro-loro terus diganti. Kok jenengan ngertos to, Pak? lho, Mas, lah kula punya kok kaya dukun terawangan. ae lho. Wah, Ya, istimewa iki. biasanya Anu ganti. kula mireng info saking Pak Lurah senengane lagu Roma, badhe nyanyi Roma nggih. Nggih. Nggih to nek Boten ndelok saged. brengose tetep Pak Lurahi Roma to. Kula ini mboten saged anu, Mas Kompak mboten saged nyanyi nembang asline. Nyanyi mboten saged. Mboten saged. Nekat mawon ora lomba. Ya ora ngono wong. Joget saged apa iki? Saged. Oh mboten. Mboten saged. Lah nanu nyawer saged. Lah iki pertanyaan ya ngono neh. Aku iki paling ngono lho jurusan. Lah niku lho. Mboten kula nemong guyon kok nek umume teng ngriko-ngriko rak. Halah Pak Lurah diunggahne engko mesti kae njaluk saweran rak ngoten to. Iya, Nek Pak. teng mriki sami ngoten. Lho, padha kuwi jenenge kok iso. Mboten Mboten sami ngoten lho. Napa badhe request mawon Pak monggo. Anu Request. mawon. Nggih. Anu. Nyanyi Bu. Ngeten Pak Nyanyi Hendi. nggih. Pak Hendi niki kersane wonten rencange napa perangkate ditimbali mriki wonten Pak biasane kami tuwa Anu, Pak RT sing cari sing napa niku sing sering niku Pak Kanit, Pak Satriyono suarane. Ulah, istimewa. niki lho. Polisi. nggih, nggih. Pak Kani. Pak Kanit. Kanit nggih, mangke kan mriki. Rawuh. Jenengan timbali. Mengke napa sakniki sareng? Mangke mawon. Oh mengke mawon nggih. Nggih lek kanca-kanca perangkat wonten Mas Andri saged. Wes, nggih siap-siap. Lah niki Pak Lurah riyen. Engko Mbak Vera, kita tampilkan untuk Anda bersama Java Nada. Iya, Pak. Duduk. Alah kok. Oh iya nak. Modern. Oh, Mbak Vera sing kene to. Tiba tak wasno sing kene. Salah sasaran ya? Heeh. Tidak apa-apa. Belum kenalan kan? Belum. Nggih, kenalan Rian. Adam. Makadam. Ayo langsung shock. Kayak Aliana ya. Aliana. Kowe kenal to? Enggak. Oh, salah. Aliana siapa? Enggak. Anaknya Bupati. Pak Lurah Jejerono karo ngene iki Nggih. kesempatan tes mental. Sopo ngerti. Siapa ngerti Bu Yayu nesu. Lah ya kuwi kok sanune perang lah ya bayang. Oh, nggih siap. Nggih, siap Bapak. Oke, lagunya Indung-indung so. Ya. Hidung. Lah mau apa ta lagu? Iki nek gak salah istimewa. Oh. Istimewa. Sampean ki kok gak nganggo selopinya apa ta Mas? Pak Lurah patunan, Lah nggih. Selopan. Aku ora duwe. Lha kuwi. Carry paling ya. Kok iso diguak rono. Sapa sing mboten saged nyanyi bake ya apa Lah, wae. Gil. Pak napa to Pak kok? Lah nggih mboten usah kata-kata. Apa to napa to? Lho Pak napa to Pak? Nggih nggih Nggih, Pak nggih. Satrio nggih. Pak, Terima kasih nggih. Mbak, Pak, nggih. anu, Pak. Pak napa to Pak kok iso Iso repot. tunggal tok. Mbak Vera, Dalam Pak betul. RT ne joget ya. Lah nggih Masya Allah semangat sekali. Dan kayak lele tik. Sing anu Pak Satrio engko ditimbali rene. Pak Satrio. Mbah, Engko wis iki ru nyanyi lho mau. sing ndi? Sing nyanyi Pak Lurah kok. Lah iya. Lah wis nih. Endi? Lah mang. Titik. Ya padha ae kan wis. Iya sithik engko ditambahi neh. Pak Satrio diaturi ngiri-ngiriin. Pak Satrio ingkang lenggah pundi nggih? Monggo Nyuwun katur pangapunten. dumateng Pak Pak. Satrio, Pak Kanit monggo. Oh, Pak Kanit nggih. Infone saking Pak Lurah Heeh. sing biasane seneng nyanyi niku. Nggih, mengke Nggih, nek monggo. Pak Lurah nyawer yatra, mengke Pak Kanit saged nyawer pistol nggih monggo. Pistol ndasmu. Oh, menika. Monggo Bapak Satrio. Hei, ya. Lanti. Sak menika kelapakipun tukang kendang sampun bledos.
Seneng-senenge munggah. Yo. Hey. Ayo, selak listriknya mati lah, ayo. Ki urung kami tuwon. Iya. RT-ne kayak ngene. Oh, nggih. Yo. Pak Satrio. Kancane wis kesel. Lho diwakili sapa? Ayo cakele wis kadung. Sapa ayo? Nggih. Monggo. Dari Polsek wong. Iki wong kuramil barang malah nu kok ya. Mosok RT-ne kok ya. Pripun, Pak? Oh. Kabeh mek arep diwakilke ya ora kena kok ya. Kenging mawon. Jenengan Pak Satrio kan dereng kersa. Ah iya. Wakile jenengan. Ya ora iso kok ya. Iso. Hah? Peksa. Aku main dangdut kok ya. Lho, mboten kudu dangdut. Loh. Tayub ge oke. Lah, Campur sari oke. dangdut ya Mas. Kok penak iki jajal? Monggo. Cek. Oh beda. Beda. Makasih saudara saya. Loh, kah aku iki wong mek cilik. Angko dilus-lus kok. Mau lus-lus paling ya mek jentare mek titik. Sapa pregoncong bocah iki sapa to lek iki? Oh ya kono sing kasar. Aku wong bagus. Iki ya lawak damput kok ketok ya. Iki duwe ngene kok ya nangkap dagusan. Kowe iki aja ngono kuwi. Sing oleh bayaran iki dirimu. Lho lah nggih. Aku kan hanya nyumbang. Lah peti? Loh, iki ya jan damput. Maksudnya nyumbang suara. Walah, nyumbang suara ya. Wis tak serahke ya. Niki duet napa piyambakan? Dhewe ae bulan bintang ya Le. Ayo. Nyapa to kowe rasa melok-melok. Bulan bintang slendro napa pelok? Ya ki yo dengkulmu sing bundas. Ayo. Ben bingung. Go, Saderenge dibawani riyen. bulan bintang kok dibawani kowe ya koclok. Iki kok iso ngundang lho pelawak koclok. Bulan bintang niku ngangge bawa. Wah, ini lho. Lek koclok ki wong penggandeng Jatilengger termasuk RT. Loh, aku ki wong koclok. Wah, berarti sesama koclok tidak boleh saling mendahului. Betul. So, Cas. Cas. Oh, ya lek ketemu wong koclok kudu sadar diri. Oh, lho. Ngapunten mama saya yang tercantik pakai kacamata malah gigi ketok. Niku Mama Lela. Ya. Ya Mas bulan bintang. Ya ngono. Kangge ngregekake suasana dalam rangka ini sosialisasi peduli dengan narkoba. Kok peduli? Bahayane narkoba. Ya pedulinya dalam arti kita peduli memperhatikan. Nah, tapi nek omong kedah dibenerne ya, Pak. Oh, Sok-sok iya. kadang muni bebas narkoba. Loh, malah narkoba kok dibebas. Tapi ngene lek iki rungokke gobokmu lek minum titik ora apa-apa. Alah iya pasale wong ngono. Kalau narkoba itu terkait dengan pil. Kamu harus tahu inilah gurunya. Wong Jatilengger dilawan. Berarti pil gak oleh. Gak oleh pil. Lek pil dilarang. Layak bojone sampean metang-meteng. Loh, itu bukan itu kan pil KB. Ya sekarang udah saya stop. Berarti nak pil KB boleh. Boleh. Supaya tidak beranak. Beranak. Gak percaya bojoku aku pil yang mana. Lah sing kocok iki kono. Pil kok Jelasno. Kan ada model yang dibungkus. Iya. Nah, kalau orang laki-laki kan dibungkus. Kuwi lak sindrom. Lagi
iki teko kono, karepku ora tekan kono. Oh lah iya, ini kan perlu diperjelas. Kita ngomong harus jelas. Jadi warga masyarakat biar tanggap. Ya, Ini kok ya. Bersama Javanada ada. Pilkada. Kendus teko keri. Ya, ini ngucapkan rasa syukur kehadiran teman-teman semua Kang. Iki yo lancang ajane RT Kocluk. Nggih, timbalane Pak sinten wau? Sapa? Jenengan? Pak Gandik Sanjaya Badoy. Oh, nggih nggih. Wonge Kocluk. Mboten napa-napa sing penting asline kan waras gitu. Waras, tapi itu namanya memang Sabri nama ibu. Oh, nggih. Jadi ben dikenal oleh masyarakat. Masyarakat. Iki nyapa kemayu dampet. Kang kono cerita. Lah wae kan Delok suarane sampean ketoke MC sampean. bukan. Ngapusi. MC kependem Ut. MC kok kependem. mate suwira tanggapan. Yo Mas. Kowe iki dampet ajane aku yo bukannya MC, Ya. tapi kalau membawa acara Oke. baik di desa maupun di mana itu sudah menjadi Nah, tugas saya. MC. Akan tetapi iki kan MC ini kan dirimu. Oh ya, sakniki matur nuwun saderenge mandhap nyun tulung jenengan celukne Sapa? penyanyi setunggal. Oh iya, sing ndi? Pripun Mas? Oh, aku mudhun nggih. Nggih. Makasih ini kekompakan. Setunggal penyanyi. Setunggal. seperti monggo. Namanya siapa? Mbak Sumani ini. Iya. Ya, enggak. Yang mana yang ini? Siapa tadi jenenge? Jenenge sapa, Nduk? Oke, terima kasih saudara-saudaraku, tamu undangan yang semuanya. Ini akan lebih meriah, tapi sebelum Gandik Sanjaya Badoy naik, akan tetap ada bintang tamu yang sangat luar biasa. Imane wong Jawa Timur bersama Java Nada. Kowe kok cuma sendakep topo dampet kowe iki tak bantu. Oke. Nggih, ayo. Apa Mas? Sampean tak omongi. Sampean ya tak omongi. Pripun? Aja rasan-rasan masalah RT nek ya. Kok nek mbok rasani biasane wong Rasan-rasan piye? lho umpama iki mau suarane Pak RT ngene wis aja dirasani RT nek ya. Lah kuwi apa Iya. malah primo? Biasane nek dirasani munggah nih wong ngono iki. Wis seneng-senenge mik kok. Rumah sana kaya enek sinyale Yo, ngono. mulane iki aja rasani tenan. Enggak. Rasane siapa to? RT. Lah kuwi ping 15. Lho sing marahi kono, awake dhewe kan yo nerokne ya Mas ya. Pak Lurah pun nyanyi, Pak RT Lurah, pun, Pak RT sampun. RT. Pak Satria dereng. RT ini lirih no. Pak Lurah pun nyanyi, Terus pun nyanyi. Go, niki aja sampe gelem kalah karo Pak Lurah karo nah, ya. Nah, masa wis Aman, aman. Aman. Wis gelidak, Dik. Iya. Aman. Iya, iya, iya. Oke. aman ya? Aman dong, Oke, sudah aman. Sudah iya. diringkus. Sudah diringkus piye to kok, Sa? Bagaimana diringkus, Kon? Diringkus. Bu, diringkus. Kang ajeng ngersake lagu napa mumpung enten Mbak Ibunya. Ima? Napa Ibunya lagu yang sing sebelah sana, napa nyanyi minggah mriki, monggo. Javanada nuansane macem-macem. Ah. Nek jenengan dangdut boten seneng campur sari kenging. Ah, Mbah-mbah nyuwun qasidah nggih kenging. Nah, Napa? Apa? Oh, birunya cinta. Birunya Ah. cinta. yang duet anu Cak Komet ya. Oke, Iya. oke. Yang nyanyi Mbaknya Cak ke Komet. sini, mbaknya ke sini. Oh, nggak mau. tidak. Cuma mendengarkan. Mbak, Iya. berarti Pak Bono birunya cinta ya ta? Ya, yang sebelah sana. Wi. Bapaknya kok sampai Bapaknya? ngantuk. Oh, iya. Yo ditari Thomas. Bapaknya napa Pak? Campur sari napa? Kok darai Ya, pilih apa kasih. rock. Manut. Oh, nggih. manut. Buke sing kudung biru Nah, sing mburi dhewe. kayak Mbah. Mbah itu, mbah itu. Si enum lho kayak. Ya Iya. manut ae le apa ae mbok kaya apa. Nah, kayak bapaknya.
Selendang Oh, biru. selendang oke. biru. Ah, padha birune Alhamdulillah. dadekno siji wae ya. Iya. Heeh, iki mau birunya cinta karo selendang Selendang biru. biru. Lah terus? Lho Dadi- beda no Mas. Birunya cinta iki kan dangdut. Ah. Selendang biru engko campur sari. Jadi sapa? Jarane sapa campur sari? Wih, ora pengalaman. Selendang biru ki lho sing piye? Lah, Kok kemeruh. Nano, Lah ora. Ah, wore. Iya. Yang Ora. nyawer ini aja ya. Hah? Yang nyawer. Iya. Yang nyawer. Eh, Iya toh? kuwi jenenge bijak. Iya. Ayo Mbak Lia sini berdua. Nggih, sing- Hmm. Monggo Iya, sadar. Oh, Mas. alah kudu berdua to. Yo yo toh, kok yo pi mau kan Oh, iya, kok wis ben lali. sing- Yo, bersama ada Mbak anu Sama Lakatur. Mbak Li. Enak op. Niki mau selendang biru pundutan saking Bapak sinten? Bapaknya yang sebelah sana, Mbak Lia. Bapak goyang Iya. mriki monggo. Monggo, Boten. Pak. Dipersilahkan sekali. Ah, boleh. Sik Mas ngenteni. Ya karo musiknya muni ya cek bapake munggah. Ya ditambahi toh. Tambah piye ngapain gadene HP kok. Anu napa moto? Ki nyawer kan go Mas. Oh nyawer. Iya no. Mau siji saiki loro. Ada selendang biru bersama Java. Citro mas, Cik, neng. kalau tak piyambak nggih, Citro. Ya, Mbak, Mbak, nggih. Nggih, piyambak. Citra lah. Citra. Jenengan RT mboten? Mboten. Oke, nggih. Kula BPD. Eh? Nak muni RT coba Oh, iya. banter-banter. Dik wis geletak nang nyemper, Dik. Wis parah. Wis tak ombeni CTM 5. TTM iki jane gatel Anu, lho. gak. Aja rasani lho. Morone lho. Citra. Oh, Citra. Iki lho, Mas. Aja cedek-cedek. Eh? Aja cedek-cedek. Citra sing putih, Pak. Didi Kempot apa Citra sing Didi Kempot? Oh, nah Didi Kempot niki lho sing penak. Wis sak mestine. Walah nggih. Aku iki Bon, nggih, nongso. oke. Bon. Sawanten adane. Kok ger Nika sugeng dalu sedaya pamirsa. Mugi Bapak Lurah bertabrakanipun, Bapak BD anggotanipun. Nggih. Nika acaranipun Sosialisasi solusi bahaya bahaya narkoba. Narkoba. Boten sanah narkoba nggih. mboten usah Minum kopi mawon. minum kopi Jos. teh pun jos. Jamu berasal jos. Lah. Boten sanah narkoba. Nggih. Monggo dados Citro. Kula nderek angsal, Pak. Biasane iki buat Nderek nyanyi angsal. aja. asal. Nggih. Nuwun. Nggih, nggih. Aja. Sak dik. Mas. Engko bareng RT. Nggih, sami-sami, Pak. Anjir. Matur sembah nuwun nika Bapak ingkang sampun ngaturaken setunggal Kene- kalih lagu nggih Mas. Nggih, Jatilengkir bae akeh penyanyi. Penyanyi kene iki bakat terpendam dari desa Jatilengger. Nyatane yo bapak-bapake nggih mboten sungkan, mboten isin, pokoke munggah. Heeh. Nah, niki kersane bapak istirahat. Monggo bu-buke sing badhe nderek maju mriki. Ah. Kersanipun mboten ngantuk nggih Bu nggih. Alah ngantuk ya, Mbok Ben. Lho, iya aja to kok iso. Lah iki rencana engko nganti adzan subuh monggo jenengan nika sing jilbab biru kalau wae ngersake napa? Iki dilukase bar nganti adzan subuh jane tayub ya kok. Yuk kita sambut yang belum naik panggung, belum nyanyi. Mbak Ida bersama sana Java nada. Omong ora cetha. Siapa tadi jeneng? Gonggo Mino. Lho jeneng kok Gunggung Mino. Niki kembar anu Cak Kemet. Napa? Kembar. Pancene nggih. Kembar menika saking Jarwa Desa sangkeme lebar. Kembar pitu ngono kok. Kembar ki cah loro ki. Kok Jenenge Wati sing kono Watu ya. ra atos ngene sing siji. Jeneng kembar ya bebas to. Ya, aman gak gomi? Gawa to Wah. raketang cilik gawa. Maksudnya mik Lah anu iya raketang cilik-cilikan ki enek ngono lho maksude. pengeras lho, pengeras. Dicarikan dulu mic-nya. Anu nek duwe pengeras aku njaluk Saidik Apa nggonmu wis ora patek keras? ben iso keras itu. Monggo adan riyen. Kok adan piye Dicek kok? riyen. Adan lak lanang apa? Ya iya. Ya wis. tawa, Mbak, tawa. Bawa, Pak. Duh, mesti ngersakne lagu kok tawa, Pak, kok dinyang tenan gak?
manut. Lah nek tawane ngono mbak aku sik sing ngenyangi ayo. Jenenge tak Nggih, bolos. mobilnya saking ibu-ibu teng ngajeng badhe lagu sumangga. Monggo, Bu. Mboten. Niki ibu-ibu PKK mriki. Oh, nggih ta. Nggih. Kancane pilihane nggih sing pun sepuh-sepuh ngoten niku nggih. Gampang ngapusane. Nggih, Ibu. gampang. Badhe lagu napa, Bu? Wau nyun sing niki lho. Mboten usah, alhamdulillah mboten usah. Enten to. Dalam? Oh nggih, birunya cinta kalau wau dereng. Oh, birunya cinta. Niki ibuke mboten nyanyi piyambak? Mboten. Yo mboten to nggih pamundutan kok. Niku duet lho, Mas. Heeh. Lah niku wis Lho, ngatasi. Nggih lho. Oke. Ayo langsung pertama siapa nada? engko anggere tak Alah wis toh kadung nampani bayaran adik emoh. di. Siapa nada? Urung ngene. Engko tak Nek aku iso kono lho, engko nek gak iso ngisakno aku. Kalah gayamu padune. Ya penting gak sombong sik. Jangan. Oke. Birunya cinta sudah ngebonge. Terima kasih sekali. Marem, Bu. Ampun. Sampun, nek ngene dituruti jenengan kondur mengke saged sare angkler. Makasih. Bu Idoni. Pak RT Sukani badhe minggah. Momo. Ora kuwi. Beda iki. Sing mang wis Iki sing cek laminatingan. Sing mang wis ngene. Pak RT Sukani. Monggo, yuk kita sambut ada RT Sukari. Oke, monggo. Mboten usah digamel mboten Akeh usah. penyanyine lho ya. Iya to ki wong Pak. Monggo, Pak. Niki mau.